Padahal mek koncone lek. Iki wis kefoto ping pindho iki. Topeng Malangan. Aes. Ini oleh Pati iku ndelok sono rek iku ini malian. Biasane iku nek motor. Macam-macam. Oh, ngombe wae ngombe. Oh, bengi iku liwat Batugari. Iki sing oleh Anu apa? anak kecil. Saiki bang nang Jos. Yo. Ono dampingan motor Pak. Oh, nek kono anu. Coba. Ya. Ketara tapi awake dhewe iki balane sepi lho lagi karnaval nanti. Golek yo apa gak metu-metu iki. Sumpetan lek. Betul lek. Lai. Mosok ngalih ngene purik. Beda penak kok ya. Oh iki. Ah wis. Wis sing gak teko anu lho ya. Ora. Ora ono pesenan. Bakir. Waduh nepene sapa iki rek Pak sapa iki? Pak Yanto. Aris sih. Aris. Ojo. Ora tau metu aja ale. Ya. Anu lek gawe 17-an nek Aris. Gak ora itokno wis. Burung wis, burung. Lim. Kok jenengan ana di kurang itu. Sore. Gak jane wae. Angel melur. Lembu. Iki cacah ini sing oleh cacah. Oh, tak kon. Iya wis. Wis. Lebokno nek. Wakil padahal. Diono. Waduh Pak sopo iki rek? Pak tok ono. Yanto iki aduh. Yanto temenan arek. Iki wonge dada-dada, ora gelem bu ya apa iki? Ya gelem kan. Wah, gelem tok iki wae. Oke. Sarapan wae mangan. Jam 09.00. Oke, monggo. Ya. Hari nyancang. Oke. Semoga pun. Oke. Hei. Wis online dhisik ya rek, kudu tunggale kene. Ya. Antri kabeh. Antri.
Wonten pedesan iki. Ini sedingan sapa? Gini. Bapake. Malah untung. Sing cilik iki lho, sing cilik. Iki lho sampe disekno cilik. Oh, sing gak pedes. Enggak pedes. Lek kula pedes. Sing nyopir sopan santun toto ati mangkat orang rejo upane ora nyuwone Monggo, nggih monggo. Oke. Wayahe mulai. Nggih, monggo. Oke, monggo. Nggih. Iya. Oke, pecel entek yan. Adang neh. Oke. Yuk.